Es deganem piro? Es deganem piro? 2000. 2000. Es 3000 ya. Heeh. Lah apa? 2000 Kak. 2000. Ya sih nang Lah jajane ya aku barang. Kene lapo-lapo. Aku barang ta, Mbak, bungkusno. Iku ra es degan. piro? Siji ae ya. Siji terus Wis iku tok. Karo suro. aja akeh-akeh, aja sithik-sithik, ora gelem ngeteri. Lho maksudnya. Lho memang Mbak Neng rumah aku durung ngene malah. Sing 3000 apa? Yo ngono ta. Oh, bermacam-macam lauk, guys. Ambil surah wis. Iya, harus surah lah. Karo Dari 3000 sing kopiare. sing kopiar aku, es kopiar. Iku bego balik. Kopiare iya, Mak. Bene apa bego balik? Kok bego balik gini? Iku kok wekasane wae. Lho, kopiar aku. Yo, nyak we yo. Padahal orang ngandel lho. Ayo. Lah becuk terselah iki neng lemu awake kok. Sing dodol sayuran. Wong kok gawe ngono Iki sing mateng, lah iki sing mentahe. Ngono. Matenge iki lauk pauk ada semua, tempe kemangi, terus tahu, apa iku? Pak kebo, kurang, pedet, kesusul, tahu pindang, lemet, terus segala macam ada pokoknya. Iki ana jangan tewel. Iki jenenge apa, Mbak? kuat emang kebu. Iku tempang wak kebo. Iki wak gereh ana kinco, ana sembarang dengah, ana es kolak, jangan bening. Kok asam campur. Komplit, guys. Lah urung sing nek tremos iki. Iki ana es apa jenenge? Es uka-uka. Terus iki apa iki? Wedang ronde. Ngene iki cukup 2000 aja. Ngono. Yo. Es uka-ukane ngene, Jos. Pokok men. Oh. Ana biji selasihe. Pokoknya mantap, Pak. Mantap, guys. Dipilih pokoknya. Ana urap ana sembarang. Tinggal pilih. Botoke murah-murah. 5000. Terus iki wake bakar. Sambel mek nyos. Lomboke lombok setan. Pedes sehat temenan pokoknya. Wes tinggal pilih. Dipilih semua, harganya murah meriah. Dijamin. Pokoknya bakule gendute ngono kok. Oh, bakule nyemimil terus. Gendute pol. Kok panganane tinggal pilih re, ra gendut. Jangan tewel ya ono. Pak kebo ono. Bakwan, tahu. Wis pokoke ya. Jos. Gitu, guys. Udah, guys ya.